Ya saya ulang lagi ya. Jadi ini supaya sampean tahu. Jadi tapi kalau kefasikan itu yang muta'adiyah tadi hanya saya kayak enggak bojone orang yang membunuh, kamu nggak boleh ngendikan yang lunak, harus keras. Meskipun kita tetap ingin dia tobat tentu, tapi hukumnya harus keras. Makanya Nabi keras, kamu menzinai 10 wanita yang tidak bersuami dengan satu menzinai istri orang, itu dosanya berlipat-lipat satu orang atau satu zina yang istrinya orang. Tentu Nabi pun ada kualifikasi karena tidak mungkin. Taruh saja misalnya Nyun Sewu ya, naudzubillah ya. Orang menzinai lonte ini kan profesional. Haknya kan hanya hak Allah. Kamu yang hanya melanggar itu hak Allah. Kamu melanggar aturannya Allah. Tapi kalau menzinai istrinya orang, apalagi orang ini merasa istrinya ini afifah apa? Afifah itu apa bedoro Jawa? Gak mau zina lah Pak afifah. Kayak apa? Jadi bojone pamit ning mall karena suaminya mau afifah disilai mobil digawani ATM. Terus boleh demenan. Kayak apa? Mangkal mobil diganggu fasilitas dari suaminya. Kayak apa? Makanya Nabi jelas ngendikan dosa besar itu antuzania bihalilati jari. Kamu menzinai istri orang. Istri orang pun dikelas-kelaskan, terutama istrinya tetangga. Ada urutannya. Jika kalau seperti ini Nabi tegas sampai misalnya Nyon Sewu ada hukum rajam. Saya pernah dalam Bahsul Masail ditanya, terus rajam itu kan jahat, masa orang dibunuh gini-gini karena zina? Saya jawab, oke, kita dalam Islam Indonesia nggak ada rajam. Tapi Allah selalu mempertontonkan kematian yang sama. Ini hujjatullah. Misalnya begini, saya tanya, andai kan ada hukum rajam tegas, mungkin satu Indonesia yang kena rajam itu nggak sampai 100, nggak sampai 10 Bapak. Karena syaratnya harus ada saksi 4 sing nginceng. Iku kudu roh detail mlebune alat kelamin ning vagina. Atek roh kelonan tok ora cukup. Aku wis roh ning dhuwure tetep ora iso dalam hukum Islam. Kudu roh alat kelamine lanang mlebu ning vaginane ta wedok. Kan ra ngarah roh. Terus rohe papat kudu bareng. Atek gentenan yo ora diterima. Terus parahe meneh saksi papat iki kudu adil. Atek pegawaian nginceng yo ora adil. Jadi kemungkinan tercapai rajam kan ada saksi 4 yang melihat langsung alat lelaki kelamin masuk di vagina. Terus wong iki gak fasik, termasuk fasik sing pegawai deh. Misalnya sesuatu Mustafa Adil, lo kok nganti roh, wong pengen itu, lo soleh sing ngencengan. Nah, kemungkinannya, oke. Berarti yang kira-kira yang kena rajam itu hanya 10. Bandingkan tanpa hukum Islam kayak di Indonesia, yang mati karena cemburu berapa? Ini bukti bahwa hukum Islam benar. Kita membiarkan hukum zina seperti ini di Indonesia. Tapi gara-gara cemburu, istri membunuh suami, suami membunuh istri, pasangan muda membunuh pasangan selingkuhannya macam-macam. Gara-gara perzinaan wong ape zina terus wedoke ngomentari Mas piro ngadus sing lanang tersinggung ditekek mati. Nah ini kita harus dengar ini supaya kita jadi tambah iman. Ternyata tidak ada hukum Islam yang katanya mereka kejam rajam. Ternyata hukum yang dibiarkan liar lebih kejam karena cemburu membunuh, karena tersinggung sama pasangan lontenya membunuh. Kan natijanya sama-sama menghilangkan nyawa. Maksud saya, yang ngaji saya tak kasih tahu. Oke, kita tidak pakai hukum rojam, tapi Anda harus tetap tahu di luar hukum rojam toh lebih sah. Itu kan ada yang di Surabaya itu mati jadi lebokno tabung LPG di semen. Gara-gara demenan wedok, konangan terus ambek istrinya yang tua itu karena lebih kaya. Nyewa preman dipateni dan dimutilasi macam-macam. Coba kalau kematian-kematian di TV rata-rata kan pasangan selingkuhan. Artinya kita seneng ya, seneng artinya gini. Orang-orang itu yang mengkritik rajam katanya tidak manusiawi, sebagian LSM itu kalau mengkritikan seperti itu. Ternyata yang dibiarkan di luar tanpa hukum rajam lebih ngeri. Rajam itu lebih prosedur karena tadi syaratnya harus saksi 4 menyaksikan langsung. Mungkin enggak? Video ra iso diedit. Ra oleh foto momennya, video enggak bisa. Bisa di wong Kanjeng Nabi dibantai bolak-balik mbek sahabat. Ya gara-gara Nabi itu kan saking apike wong.
Sahabat ya saking mangkele wong. Ya Rasulullah, aro'aita law anna rajulan wajada indam ro'atihi rajulan wa qad kana kadza wa kadza disebutno. Ya Rasulullah, misale ana wong lanang. Pertamane takok law. Ana wong lanang mulai mergo ibojone ku ning dhuwure wis ana wong lanang liya. Madza af'al. Terus kula sing dilakoni tiyang niku madza yaf'al dilakoni napa? Nabi cek jawab, yo al-bayyinah wa ila khuddaradori. Kudu ana saksi. Nah ora kowe sing tak jilid perkarane kowe kodaf nuduh orang lain. Napa ya Rasulullah bayyinah? Iya bayyinah, pinten papat. Kula goleki kanca sedeng bar dadi bapak. Kula kan golek wong papat sedeng bar. Lah kok do pinter mesti. Nabi aja ngotot yo ora pokoke al bayyinah wa illa khuddaladori yo tetep bayyinah ora. Nah, saya itu berkali-kali basul masail yang seperti ini. Menurut saya itu benar Nabi. Saya ulang lagi itu benar Nabi. Tentu Nabi itu paling benar. Bukan karena kita kultus saja, logikanya begini. Oke, dalam konteks orang soleh kayak Mustafa, mungkin cerita seperti itu benar. Ya cerita seperti itu benar. Tapi problemnya, wong lanang sing ra soleh yo akeh. Wong lanang sing ra soleh soalnya melaporkan istrinya karena wis ra soleh kepen megat. Pak Hakim melapor. Tadi malam saya mergoki istri saya selingkuh, maka harus diceraikan. Kalau hakim itu menerima semua orang, nanti semua orang kalau mantel istrinya akan menuduh istrinya zina. Dan kalau hukum Islam ditegakkan, semua yang tertuduh zina dirajam, entek wong wedok. Paham ya? Maka sebaiknya Nabi mah nggak percaya. Paham sih kalau maksud? Sehingga dipersulit. Akhirnya apa? Dalam konteks suami istri ada hukum khusus disebut li'an. Disebut nomor li'an. Li'an itu istrinya didatangkan di masjid. Zaman dulu kan tidak ada kantor pengadilan. Suaminya didatangkan di masjid. Sama-sama bersaksi tabri'ah. Tabri'ah begini. Disuruh sumpah 4 kali. Yang kelima itu sumpah terosan itu sumpah sambar bedek. Sumpah pocong cara Madura. Kalau saya bohong dalam menuduh istri saya siap kena bedak atau kena laknatnya Allah. Terus istrinya di depan Rasulullah sumpah 4 kali, yang kelima saya siap mendapat adab Allah jika saya bohong. Baru terus dilepas. Furriqa bainahuma alal abad. Keduanya diceraikan alal abad abadi, sama-sama enggak boleh nikah lagi, terus diceraikan secara syar'an. Yang kok ngenteni perkembangannya pangeran, pokoknya sama-sama nantang sing gorong nggak berbeda gitu. Utara cara saya diplintes tronton. Kalau di daerah saya gitu kan, anak pantura, ada tukaran gitu. Aku ada nganti melok wong ibu, tabrak truk. Terus yang musuhnya, ojo truk tok, meni tronton. Saking mangkelin, saking debat tuh. Sing mbung belah ya ngono, kecemplung segoro. Sumpah apa? Mungkin nak sing biasane Merapi, sumpah kecopot ulo, kan sesuai daerah apa? Masing-masing. Ini penting kalau aturakan ya, jadi saya mohon sekali, jadi untuk hal-hal yang menjadi hukumannya Allah, kamu harus angkat tangan. Iya Allah menunjukkan wong-wong maksiat itu lahum fid dunya. Di dunia itu pantes sih, itu ya untuk ono inat. Mulane dalam Indonesia udarane copet yo. Rokok ini jenius, berkali-kali aksi kok gak konangan. Berarti sing dicopet itu bodoh, sing nyopet. Wah ya repot, langsung sesuai nak gak ono bahasa hukum nanti begitu. Kalau lonte barang itu orang yang menarik, sampai banyak orang tertarik, berarti hebat. Wah ya repot. Lalu kalau seneng Indonesia niku anggap apa? Artinya apa itu? Apa ya? Bahasa Indonesia meskipun nyuwun sewu yang melafatkan tokoh-tokoh nasional pun atau TV-TV nasional bahasanya tetap ada razia Satpol PP pada penyakit apa? Penyakit masyarakat. Bahasanya masih seperti itu, penyakit masyarakat terus. Ya pokoknya sampah masyarakat masih bagus. Tapi kan nanti kalau bahasanya dirubah hanya karena nuruti nyuwun sewu kemanusiaan. Satpol PP memburu orang yang belum dapat pekerjaan. Yang sementara, wah malah kangelan repot. Cara kula wis bener iki, Bapak. Sampah masyarakat, penyakit. Ini bukti bahwa Allah itu kuasa. Jadi Allah itu gak ada sunnah.
barang maksiat itu delalah secara nasional maupun internasional itu dibahasakan secara keras. Masuk neng Amerika ada rani lonte gitu. Kalau sering delok film-film barat, kalau nu sering delok yang gue konsensus mawon. Ternyata gambarannya di barat kalau ada istri sah, kalau suaminya selingkuh, ya sing dimarahi ya selingkuhan. Orang kok selingkuhan marahi istri resminya. Masih neng barat, masih neng negara komunis itu PKI lah, neng Cina. Sing nyolong mbek sing dicolong sing melayu sing nyolong. Lho kok ijek Islami kok roh nak sing nyolong. Ora kok sama rata sama rasa terus. Paham ya? Ini cerita. Jadi nah, kefiah seperti ini itu kan baik. Kalau di orang fasik kefiah ini tidak kita datang karena takut mangkel lah mbek mayit mayit gendong ngono kok tak dongakno. Oke, dari segi itu berhak kita mangkel ning wong dolim. Masalahnya kalau kita tidak mengisi tradisi ini, diisi oleh tradisi mereka. Mereka terus ceki, minum-minum, lebih sulit lagi kita menghilangkan. Mendingan gelo-gelo sithik, ngempet-ngempet sithik tekon ning majelis. Niati ngurip-ngurip tradisi Islam. Senajan lu kowe gedeng mayi. Gedenge ora iso mbok ilangi, gak apa-apa. Pancen mayi itu lalas sing dicolong ya donyamu. Masjid yang di imamane Gus niku riyen kena mercon iki. Wonten wong nak pasang ning desa kan wis parah tenan. Wis pokoke pikirane mesti ilang wong, mergo dekne mesti wedi hisab. Mau duit minang wong mesti ilang wong, mesti wedi hisab. Mbok ana wong razi kok wala. Menawa nek sak miliar ora dadi kon maksiat. Mbok gak sak juta wis dadi alat. Napa, Mak? Maksiat. Jenenge wis ra bakat saleh. Wis sak miliar malah duraka, sak juta wae digawe napa? Yang mulane kula gumun, ana konser dangdut sing wong e blodor-blodor, tikete mung 20.000. Kadang tak tangisi wong larat-larat. Lah iya di dhuwit lagi 20.000 digo maksiat, ku nek dhuwit 1 juta malah kelakuane kaya apa. 20.000 kan mau kena nggo delok dangdut. Di dhuwit 1 juta iso tuku rene. Kadang-kadang tak tangisi wong larat-larat, ya Allah, jenengan sepurane sing gedhe. Mugi duwe sithik terus. Ben isane delok tok. Lah duwe kakean iso macam-macam. Yo tuku ra mesti haram kowe pikiranmu kok elek. Tuku kan tak tuku kowe tak rabi kan iso kowe aja tukang suudon ra apes. Senane kok suudon. Kono wong saleh yo kurang ajar, yo wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku. Kiai kudu didik wae. Woi suatu londe-londe, ya kok kok iso kuwi maksudnya. Jadi londe mergo ora dibojo, sekali dituku dirabi kan dibojo. Lha iku nak kiai 100 tuku kabeh, rabi papat kabeh iku sing ngilangi piro? Oh, dasar kiai mantan lho mriko. Utekem cek ngeresih. Yo cerita ae, Gus. Cerita kok amuk. Saiki yo duwe cek sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil kok apa sakat jenengan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi wong nak parek pangeran, kadang kula yo nangis tenan ya Allah. Ana wong di dhuwit selawe, kadang digo tombok judi. Ya Allah, didik selawe tombok judi direwangi ngontel golek togel. Ya iku nak dhuwit miliatan moro Las Vegas. Tomoro Makau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kayak dik 20.000. Kuwi duwe miliatan iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umum 50 juta Kak Mustofa yo dilebokno masjid haram. Wis akeh tenan Gusti niku kawulane jenengan saleh. Bisa ada mau nyumbang masjid desa niku. Cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi apa berso apike tok kono-kono wae. Jadi mulane didik sithik ku sing syukur nggih. Mergo umpama dhekmu akeh ora entuk togel moro kono Makau kono apa Las Vegas. Boleh Trump mriko. Mulane kowe eling-eling nafsuka mati ya suka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wes sampean anut kula mawon. Sampeyan nek saleh meranut ra kok. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilu. Niki rai sing kula damel sujud. Wis senajan to kowe sujud mesti dina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih. Sikil niki sing kula gantek pas salat.
Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilah. Mergo wa ma khalaqtul napa jinna wal insa napa illa ya. Manusa jin kabeh iku mok krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah itu sebenarnya manusia. Tapi itu tidak jadi diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Karena kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga iku gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kulo. Wes sok ben titeni. Nah, kira ngandel mono, titeni ning neraka mbek swarga. Wah, gampang mlebu napa swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga. Satu kita pegang kuncinya. Piye-piye diwarai Nabi Miftahul Jannah. La ilaha. Mlebu neraka ku angel, kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane. Mulane sampeyan kon mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mos mlebu neraka. Bagaimana bisa saya tidak bawa kunci? Swarga itu wis ora kuncine. Gampang dimlebu nggo kunci be ora. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam itu lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak mbam setan lahirin neraka. Selagine mbam iku sinten? Nabi Adam itu lahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Iku warisan kita. Kurang apaan? Neraka ora ono sekene ra gawa kunci. Tapi ono apa sing jaran ora ngono Gus maksude. Neraka ora ono pintune. Jadi tak mlebu kaya bludeng. Aku jawab yo kowe wae ra usah akal. Pikiranku eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa. Nggih, dadi terus waran. Dadi ra Mustofa liwat terus apa? Wah, anak kiai sing mikir ngono wong anak dadoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku yang meniko ora aku mau. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudona alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga. Mulane mlebu swarga iku gampang. Mlebu neraka ora angel piye jalan pikir. Wong neraka iku suh tuwa. Bukti nek apa gendune kowe dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radha. Wong sing rido mbek pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe mbek ulama ya seneng. Misale orang pati saleh mbek wong saleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Radhi tu billahi Rabb, kalau mun rido, mun seneng dina dadi pangeran mobil Islami, wabi Muhammadin Nabiya wa Rasul. Wes kula anane seneng, swarga iku nggon seneng. Neraka gendune apa? Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampeyan neraka. Pasti aneh tenan kok iso mlebu neraka barang kula opo. Kecuali kesepen apa sok ngerti-ngerti dilebokno ya apa ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gadah kitab habaib sing wali-wali sing alim-alim. Di antarane ana Manaqibu Aisyah Siddiqiyah Syarifah. Dene rencanane apik tenan. Kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Rokok sepen tak tantang, nak nganti aku mlebu neraka tak tantang, neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah, iku yo makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu tidak kebayang. Saiki kalimat hak itu kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Ya kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika mukasyafah ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Logikane gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah? Wani neraka, nak neraka wani ya elek tenan. Mestine ra wani, mulane ngendikane Nabi wa innan nar lam takul athara sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas ya. Sehingga kalimat tauhidnya protol iku sing marahin neraka. Paham ya? Kok guyu-guyu kan diterangno. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diutang bahan nek sampean ngono neraka.
Tapi syaratnya tawaf itu ora usah napa. Kok serangane takok carane piye? Wong nek elek senane takok wae. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari Sayyidina Ali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka iku panase padha karo 70 wae. 700 piro? 70 700. Double panase. Enggak sing kabar-kabar itu. 700 wae 70. Tau jajal, bro. 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimaki-maki. Balik elek, balik geblek. Sayyidina Ali dilani wonge keras. Atak jisu, kalau aja apal redaksi ini. Atak jisu anwasi makhlukin mislak. Balillahu a'dhamu akbar. Balik elek, balik geblek. Nyifatin rokok kok dahsate ngono. Seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten man. Lha yo nyifati apa wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati apa, nek apa iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk iku mesti do. Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Tak didik ben neraka sing wedi kuwe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nan rokok mbek kowe semangat ya ora ro. Tapi nek mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat. Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nak ngendikan atak jizu anwasi makhlukin. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misale muannas itu ifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nanti atusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Yo to ora? Mungkin tau mikir ngono ora tau. Lah iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak nyek terus neraka semangat golek iku ya ora. Tapi apapun itu kita percaya wae mbek dawuh wali-wali kados Sayyidina Ali kados Aisyah Siddiqah bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk be Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibat kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu. Tapi dicemplungno neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wae. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha illallah dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong orientasi mati husnul khotimah. Sampai ana ngendikan apa mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ana iku kudune mlebu neraka iku ora iso. Lah sing dikuwatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu. Mulane ilallah wa billah wis pokoke urip ma Allah wa billah. Mestine neraka ora wani kok mlete temenan neraka wani ngopong kalimat. Lah. Mana iki milih di neraka apa swarga? Lah ayo tak jawab. Neraka apa swarga? Sampai pengalaman ya loro-loro deh. Pengalaman apa? Kita kok pengen petualangan. Iso mlebu iso metu apa? Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplungno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone. Roh. Padahal wong ceblok kok mares tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh piro? 70 tahun. Wah iku munggahe kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek wis ngersakno ya wis langsung selesai. Piye-piye neraka iku kalah gede mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe balik bentuk nyifatin neraka, anti neraka canggih ngono. Zat sing gawe neraka luwih luwih cang. Mulane sing bener ya salat iku. Salat ku nyifati hebate Allah, ora hebate neraka. Misale nyifati Allah, Rabbana lakal hamdu. Jenengan sinten? Sing hamdune ku mil samawati wa milul ardi. Muji jenengan ku sak kebae langit, sak kebae bumi.
Nek cek kurang kathah Gusti, wamil umasik tamin saim batu. Lan kebake napa mawon terserah jenengan kurang akeh. Woi, iku wali tenan, tapi kan salat ora mbok jiwa. Salat ngapa ngopo karepku. Gayane tahajud tapi mau ngapa ngopo seratan. Kulo nu jarang tahajud, tapi jarang kulo mbek sampean sering cek mandi tahajud kulo. Kualitasnya benten napa? Ngen kula kualitas prima. Tahajud tapi ya apik tahajud terus ra kualitas ra tahajud tambah elek kan. Juga mobilku ra alpat kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Salah elek lan duwe. Dieling-eling iku dadi kena apa Quran iku sering nyifati apa. Nahu ala kulli syai'in qadir. Wa kana wa ala kulli syai'in muqtadir. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek Allah. Allah kersane kita dadi kawula sik iku fadkhuli fi ibadi. Engko nek wis dadi kawulane Allah lagi wadkhuli. Empun nang ngandel kula. Swarga neraka tetep makhluk. Makhluk gampang ditaklukno. Hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nek salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono sanggihe, kaya ngono dasate, ora iso ngalahno kula Gusti. Wong kula bersama jenengan Allah. Mane kula gadah donga saking Nabi Khidir, saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Dongane gaya tenan. Di antara dongane ngaten bareng muji-muji pangeran wa innala nahliku wa anta ma'ana ya Rabb. Dan kita tidak akan rusak selagi engkau bersama kami. Mane keseban api mlebu neraka yang ngono wa innala nahlik wa anta ma'ana. Selagi nek kula cek bersama jenengan la nahlik walan nahlik, kita tidak akan jadi orang rusak. Kata la tahzan innallaha ma'ana. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah